Doyong mangkul ngidul ayu moblong ra bisa kumpul ngetan bali ngulon kapan setiaku kelakon doyong mangklung ngulon katon ayu moblong ra iso klakon mangan roti endel lima salat ngaji cagake agama apik aku sing mari mbah iki lho Mbah Kaji. Mbah Kaji. Ha iki panitiane kok. Mbah Kaji. Sing njaluk lakon sawan lho iki. Assalamualaikum Mbah Kaji. Waalaikumsalam. Assalamualaikum ibu-ibu. Sehat nggih? Alhamdulillah kompak tenan ya. Wong layur kene. Ben kok saiki bocah goblok mbok pek dhewe lele. Lah iya kowe salam aku yo melok salam. Assalamualaikum waalaikumsalam. Aduh. Rupa kaya ana salam nek borongan niku lho. Aku gumun kok bocah mrene tengah-tengah salam. Rene. Kok iso. Nak salam. Assalamualaikum waalaikumsalam. Mojo mbok salam dhewe aja. Ora ngono alam kurang ajar iku lho. Piye to? Perdana sowaning desa. Iya. Layur, dukuh layur. Aku aja mbok sia-sia ning kene. Kok iso? Kok nek mbok sia-sia engko nek diamuk kembaranku. Sapa? Iku Sardek. Padha gundule kok. Padha Sardek. Heeh. Assalamualaikum waalaikumsalam. Lah, kowe iku sing bener. Assalamualaikum tok. Kakai contoh. Engko dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, nyajal, ayo. Ngono. Nak assalamualaikum tok ngono. Oke. Iya. Sing bener diguyu cah cilik-cilik pinter ngaji cah kene. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum tok. Assalamualaikum tok. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kowe nek kaji ya tak jeblas engko malah kok. Aku aja muami terus. Maksude ngene lho. Assalamualaikum. Ngono. Goblok. Assalamualaikum. Ngono. Ya le ya. Angel le cacah. Kowe ora sadho mlepuk. Neng desa nglatur ngono dirasani cah cilik-cilik. Sing rasane piye? Wong telu iku sing barik kok sing tengah sing lemu ngene ya, Le. Oh, krungu ta ora kowe? Mlepuk eme ra ukur. Heeh, Le. Tak takok, Je. Le. Aku tak takok ya, Le. Ora wani. Sing tengah iki ganteng apa elek? Elek. Oh, banter, cetha. Elek. Piye? Perasaan piye? Iki sing cilik-cilik jasa sing ibu-ibu tak takonane. Takoni le. Bu nuwun sewu.
Saupama sampean duwe anak perawan ayu, dilamar sing rupane kaya iwak bluntek. Saya ngarani wong iwak bluntek iki lho. Ana iwak bluntek kowe mau iwak bluntek, upama dilamar sing kaya iwak togek, malah nemen. Wong mripatem kaya iwak togek. Kowe kok mbok padakno iwak. Bu, umpama jenengan duwe mantu anakan kodhok purun. Ora, kono sing ora kok blok. Ora gelem. Ora gelem. Mere kowe anakan kodhok apa mere? Ha. Mau ya wis. Ngapa? Ora apa-apa. Kok ora apa-apa? Aku paling umpama dadi mantune wong kene paling ya kon ngursin wae kok. Ngursin kayane akeh mah. Akeh apa iki rondok laib kok. Jumpa perdana ning kene. Perdana ambek masyarakat Layur. Matur suwun karo panitia. Heeh. Ora ngono iki acara apa iki sing sedekah laut nggih, Bu. Sedekah laut. Sedekah laut. Heeh. Apa meneh Layur saiki ya ana tempat wisatane. Iya. Sing dikelola karo dulurku lanang. Mas apa? Mas Eka mbek Mas Akrom Karim. Apal kowe gak apal. Apal anjen kowe ditukokno rokok. Kowe ditukokno rokok anjen kok. Lha aja ngono ale. Jenenge Pantai Indah Layur. Iki merupakan kekayaan alam sing cumondhok ana ing Dukuh Layur. Dusun Gedung Mulya, leren Bu nggih, Gedung Mulya. Kon kenal kula napa durung yo? Lah. Rupane ngono kenal iki. Rumangsaku ya wis kenal aku ngono lho. Rumangsamu. Krida Carita ditekano ning Desa Layur kene kan perdana. Iya. Ayo do nekano krida engko mergo ana sing bari nek menawa ngono. Ngeten lho Bu. Mosok mboten kenalan. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. Oh, tak kenal maka tak sayang. Moh wong kok mbok nyayang modele ngene iki ora mutah-mutah aku. Dilani nyek wong. Sayang iku ngene kok. Ngono sayang iku. Wong saiki ya. Jumpa perdana muga-muga dadi seduluran selawase. Antarane Krido karo dulur-dulur Layur Mulya. Ora ngono iki janjane delok ketoprak apa pengajian ya, Cah? Lho, ngapa? Sojilbaban kabeh. Lho, wong kene mayoritas, Dik. Mayoritas. Kowe iki roh apa ora? Mainmu iki lho ning ngarep apa? Arep Wedhe magrong-magrong iku apa mangsamu iku? omah ki ana irunge ya. Ya Allah Gusti. Ana pendolane ngono. Wong mbok sok paham. Iku mono jenenge Masjid. Ya Allah, ya Allah. Lho, mangan nek kene 7 piring are. 7 piring apa? Kono lawah apa? Aku iki lho sobek. Nek aku lak keri. Aku ambek Mas Arjak langsung dijak ning pawon kono. Ayo Mas Ceblong melok rene mangan sik. Mergo tekaku keri. Aku rono lawahe apa Mas? Iwak kunting bareng tak dili karek uman das-dasen tok aku. Kowe? Kowe reti ta rasa ngulek sambelmu? Walah mak likah. Malah kok kenal likah bareng. Sing nyuambel. Blok. Gas ya. Wasine rem kakak. Kanggoku sambel tak rasakno ya sedep ya enak ya nyampleng kok iso mosok asin. Kowe iku tre sing ora doyan asin, manganmu gula. Oh iku masjid tok ya. Masjid iku kowe ngene iku ya apa tau sapa masjid kowe? Agamamu apa? Islam. Islam kuwi iso ngadeg boleh. Kowe iso ngaji? Aja ngono ah. Ngai sini-sini wong ah. Kene Islam aku le. Iya kowe wis nganggo songkok. Ngetokno nak wong Islam emoh kalah karo Mbah Kaji. Oh iya. Nah Mbah Kaji songkoke putih. Nek songkokku ireng. Songkok ireng apa? Wong blawus ireng ora, putih ora ya kelawu ngene kok. Ya ampun. Sirah kok meling-meling. Bereng. Bu, sadar aku. sing iku lho sing ngematno temenanan karo ngebuk weteng entek amit-amit jabang bayi. Iki lho sing nganggo jabang iki. Aku tak lirik to, Dot. Iya, Wi. Kebok lah meteng piye? Iya, Mbah. Ora ora. Heeh. Tak dongakno, Dik. Dongakno piye? Bareng bar mbok kebok muga-muga sok nanam lahir mestine kaya aku. Iki lho apa iso? Ora mandi. Ayo lek kebangetan lek bareng sangka aku mbok jupa nek ngene wong. Lho nuwun saewu Bu sampean kebuk niku panggil leres. Lho rumah sakit umum pom bensin umum. Lho rupa kok ora umum dhewe lho.
ana rupa tek ora umum. Wis ana tetembungan ketoprak ora ana badute. Maksude Sirah botak ora ana rambute. Masuk apa ora? duwe rambut aku ngawur Hah? Kowe kepen nyak wong Ning ndi? Endi? ana rambute. Ora enek dadiye. Saya tak urus. Kowe muni duwe rambut. Nak kowe duwe rambut, aku selawase was kowe ora tahu tuku sampo. Neng ana rambute ya, Dik ya. Gak ana. Ana. Ndek. Blereng-blereng piye lah. Wong sikil-sikil ya ora enek ulune lho. Kowe nek kepen rongko nek rampung tak dudono nek nguri nek ben girap-girap kowe. Ya Allah Gusti. Mosok ya iya. Lah ya rupa ramem wis sirahe botak, mripate mondol, irunge pesek, lambene jeber. Ngono nek diarani wak togek kok emo. Reti wak togek apa ora? Kira tau roh wak togek? Iya iku persis kok kowe. Ya wis. Cocok le. Ketimbang disia-sia nyoh iki dienggo menek. Semacam Jabang bayi. ditutupi. Ya Allah. Ora apa-apa. Wong iku sing penting anu ya bersyukur ya nggih. Najan aku dinyelek ora apa-apa. Apa meneh cedhak masjid. Jarene Al-Qur'an iku wis jelasno. Syukur apa nikmat sing wis tak wenehno mongko bakal tambah nikmate ngono kae. Apa meneh kene ya tunggale wong Islam kudu pedomane kitab. Dalile piye? Dalile piye? Dalile? Iya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tenanan gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim. Ada. Kowe nata jota jeblas engko. Tak batin. Batin ya le. Kowe iki nak niat ngandakno mbok sing apik. Lah iya, pas sing iki mau sing syukur apa nikmat Allah bakal tambah nikmate ngono kae lho. Ana tek Bismillahirrahmanirrahim. Umi. Lah iya tak batin. Mbok batin? Iya. Ora cetha. Engko nek tak ucapno nek salah ra isin apa piye? Hah? Baleni 2000 nek iso. Iki lho apa kok iso. Sadaqallahul azim. Bocah. Aku kok melosok ta iki. Kene nggih. Heeh. Oke. Kowe mau kok awal saka dhisik mau ngomong jare iso ngaji. Kene kok tenan. Cah kene iki do pinter ngaji. Alah cah kene apa? Wis do khatam, wis do hafiz Quran lho. Paling mondoke Pol Ajo Sarang. Aku lho tau mondok Pol Waduh. Lho, mondokmu ning ora trimo mondok, ora trimo bayar mok sithik. Nang Rembang mah? Ora, seminggu entek sapi loro aku. Wih. Mondok ning ndi? Tebu Ireng. Oga. Ning Sarang. Ora. Nang gone nganu? Alah, ora. Kediri? Ora. Ning Karyadi ngono lho aku. Oh iki penyakitan niku jenenge. Kowe mau pamer iso ngaji. Kape lapo? Aku nak dhuwit ora patek kanggo dhuwit tak pakane BTI ora doyan. Iya. Iki lapo? Kowe nak bener-bener iso ngaji. Aku wacakno surat Tabat. Surat apa? Tabat. Lho entenge. Bisa ta ora we? Aku pecah. Kelangan dhuwit 100 ora apa-apa aku. Kowe iki tenanan. Tenanan. Iki ning isor punden. Ora apa-apa. Pokoke ning nguri nek mbok jalukne, sekseni iki gak iso mulih kok kene. Ayo. Iya ora apa-apa. Tenan. Deal. Oh. Yes. Al Wadud Dainun. Janji minangka utang. Engko nggo tuku pentol bareng-bareng. Aku mbok bagahi apa ora? Aku surat Tabat anu sing Al-Lahab iku. Nah, iso le. Nah, oke. Aku kowe nek iso aku lha apa kowe balane setan sitok iki kok. Nak menawa bagahi aku. Gayamu koyo iya oh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Jas, suaramu apik. Apik carane. Apik nggih Bu, saya nggih. Bu, sing tak pikir mosok aku kelangan dhuwit 100 temenan. Iki ning anding punden bayaran 120. Mumpung urung kadung. Ora lha apa malu aku dhuwit malu ah. Isin awak. Dhuwit pakan pitik ora doyan ae kok. Lah karo dene mlebu mbek 100 ki mbok nyekseni bayaran 120 karek 20 iki. Ya lah ora apa-apa. Heeh. Mau tok ndi mau?
baleni. Mau wis sik. Nah. Oh iya. Bismillah. Sing ati-ati cah kene pinter ngaji. Iya, cedak pondok kok wong kene mayoritas Islam kabeh kok. Ayo. Dipersani Mbah Kaji songkoke putih iki lho. Iya, ngapunten Pak Kaji. Kula tak nderek ngaos sekedap nggih. 100.000 lho Mbah Kaji. Lho sampean nggo 20.000, Mbah. Ngapur. Tenan aku